Kelompok-kelompok dadong awuk kandeng renceng sak balane.
Amit pasang haliman tabi kunjuk dumateng sedaya para rawuh aku mewah putri. Wis wancine saking Joko Wijaya medhalaken jatilane ananging saderengipun Pak saderenge tak condrane luwih dhisik sikrak kata geti paling jarak sapa kae to dampyak-dampyak saka sisih kidul wetan kae kawis tinggal sabergata kaya prajurit kuda turangga pengagemane sumpinge gajah uling kala Anggara lamun senjatane Kyai Sodolanang lamun saya petake gunung bisa jugrung segara bisa asat lamun saya petake pok kempoling kuda jaran nyonglang sak paran-par bapak tukang sone ora gelem he bapak klopo doyong Pak ning ora-ora ya iki paguyuban seni barong asli Ndoro Andir Godhong walok ketara angin ngawa-ngawa patune pengin Ardirendi Pro Production Audio lek ana turune tak unggoni lek ana bojone apa salah hehe ho ho hehe ayo Mas Kenji ikut bergoyang bersama Sanggar Seni bareng Joko Wijaya Mas Kenji Mbak Kenji kok Mas alah cantik ele iya masih bersama Nyonya Kenji lho Mas nangis sakjroning atiku sakwise sliramu ninggal aku ayo Mbak apa sliramu ora krasa aku kudu sambat karo sapa masuk bisa kumpul jaran di Joko Wijaya jaran di Joko Wijaya tak tumpaki taun nono windanan maanteti ing pucuking tresno balok nangka bebasane mong katon sliramu wae Mbak Kenji melo dodok lho egolane sampai bawah kudu sampai bawah
Sik. Ayang Kenzi ora gelem melok giol-giol. Aku apa giol-giol? Ah baleni biar giol-giol kok. Iya. Parkoe sayang, parkoe. Tak sogok. Kudu tak sogok ae Cak. Aja nek Ora. Balik kanan deh. Kak Kenzi. Iya sayang. Alah tukang son ora kedep belas ora goyangane. Tukang son ketahuan belenger. Heeh, yang depan siap gerak. Geser ke kanan kiri 2 langkah jalan. Lah. Iya. Iki dudu jaran. Lah opo nek ra jaran? Masa jaran sakmene? Oh, jarane iki Jaran subur. Iki jaran Amerika. Hah? Jaran Amerika. Iki weton Amerika. Heeh. Lahiran Afghanistan. Biyuh keringetan nok kene ya padha wedoke tak lapane ra apa-apa. Cah iki padha wedoke dicekel moh. Wong apa tak cekel aku emoh meneh cekel kowe. Wah, lah iya. Awakmu ya jaran. Oh, layak nggih Ibu, Bapak-bapak. Mbak menawi niki benjang teng griya nggih. Heeh, celuk jaran. Lah jere jaran, kowe jaran mantuk iki. Cah ayu ngene kok gelem celuk jaran. Jaran ini nek dhuwur panggung ya Allah rambutnya apike. Apike piye? Kayak rambut jagung. Heeh. No, kowe kenal bocah kene pojokan kowe ora? Sing ndi to? Kalau bocah pojokan. Kayak gak wong buah piye? Lho, ala mau buah. Aja gagu wong ajatan kowe mi. Kowe kenal wong? Kowe kenal ta? Kenal aku. Kanca. Kita tahu bentol pinggir dalan bareng ya. Ya ampun. Kita kan besti. Iku mono gawanku rek mbok bentok-bentokno. Iku. Heeh. Kita kan kalau nggak bentuk nggak gajian ya, ya mi. Siapa bayi? Piye iki dilanjut ora? Bahasa Jawa nih lanjut apa? Dilacengaken. No, gak seneng aku nek ngono ki. Iki lho bengi-bengi aku nek mulai dhewe piye ro nek kancane ra duwe usah. Kowe mulai nambah nomi cek iso lah aku. Ya ora jamane wong rondo. Kowe gak gawane tukang kendang iki. Maaf, aku gak level kalau bocah-bocah ngene iki. Lah gawanem sapa? Tukang son gak level. Lah sapa? Tukang becak. Malah. Iya ampun. Kita no. Heeh. Piye dilanjut? Loh, iki enek syutinge ya. Oh, syutinge di live streaming langsung kok. Iya. Iki jenis apa iki? Ardi Randy. Loro Ardi Randy karo Marjuki. Oke, Marjuki channel. Loh, aku Marjuki ra diinfo tak kira Ardi Randy tok. Ya wong kowe iki dadi dalang ya blawur. Lah sing nunggoni Marjuki kok kok muni Ardi Randy tok. Aku teko bocah. Lah iya. Le, streamingnya sapa? Ardi Randy Mas. Ardi Randy. Tapi nek bocah ora Ardi Randy, iki wakile jarine oke. Marjuki, selain dia tukang syuting juga bass. Heeh. Sepurane. Bass ya, Mas? Heeh. Bass apa melodi? Mas Marjuki channel ikut mendukung acara di malam hari ini. Iya, iki biasa ngebass bereng. Aku nangger nyanyine pinggir dalan ngamen kae, dhek sing nggawa bass buwetho didul. Itu Dundang mbokmu nek. Niki dilajengaken apa mboten, Bapak? Nek mboten tak kon mlebu cah saiki. Jaranan apa bukan mlebu ka ping wangi sah-sah. Iki tekan ndi? Aja lali pokoke. Oh iya. Aku ini nek lagu ngene iki ra patek apal kowe. Wong aku biasa ngaji ya kon nyanyi. Iya, modele ngono. Lah kene jebolan pondok. Pondok apa iku? Bersalin. Ya ampun. Ayo. Ya. Aja lali palingmu utamanya kang mas cici-cicimu aku kan setia satu nganti saelingmu tarano ngene iki ning tahun 2026 sing budidayakno budaya Indonesia ya Mas ya luar biasa. Ya. Iki mono penerus generasi. Heeh. Wis ben wis rada tuwek kan ditutupno wong-wong iki ta. Ya ora usah sok saiki wis rada tuwek. Ora trimo rada. Heeh, umur wis 55 ki apa-apa. Ngeten Mbak Kenzi. Nggih. Saurunge diucap salam sik kowe iku tekomu keri kok.
Tamu Sapa? sapa? Jenengan? Ngapunten ibu, kula teko keri apa tim barungan iki sing keri? Rungokno kowe. Barongan nak iki aku ngono asine aku cul bar magrib. Tim Ah. tim barungan sing keri. Wah aku rene cul awan mau. Aku gak tim kok. Ngapa? Aku selundupan. Wah, iki Ilegal aku ilegal ae. ngapunten iki Bu, dalangipun selundupan. Atas-atas nggih. Biasa teng mriku le. Nendi? Muno. Jarine sing dadi Bu RT ne kowe. Aku RT Lebok kok. Iya, Ora Rek. munung arek. Omahku ndi? Injih saderengipun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Dalu wabarakatuh. sedaya nggih, matur sembah nuwun. Luar biasa dalam rangka Walimatul Khitan sak menika nggih. Iki ra trimo walumatul khitan. Apa? Bu Yo manten acarane barang. Yo Khitan yo nganten. Heeh. Oh, luar biasa. Heeh. Ora, Saged ngrawakaken seni jaranan Jokowi. Jokowi Wijoyo. sing di omah ye. Sing di omah sapa sing di omah Pak Lamijan kok. Oh iya anu mertuane. Sik aku Joko gendaan. Sapa? Joko. Zaman kaya Joko seneng aku tak tolak. Hah. Mari kowe seneng tukang becak wae. Lah iya Seleramu tinggi. aku gak level mbek bocah ganteng-ganteng, minimal tukang becak Grab. Iki luar biasa iki jaran-jaran. Dadi sing nikmati gak delok wong etok, kudu roh jenenge. Iya toh. Sesuk nek ngundang nek nanggap kan iso roh iki lho kae sing main. Sama Wow. kene bocah iki ndi rene mong. Raimu ndi? Rai dhuwur. Wih, iki rai apa talang? Lah kok talang kowe maksudnya? Dan rocoh kabeh. Ya banget ngempet guyu delok sampean iku to. Nah, siap gerak jaran, siap gerak. Tangan mengepal lurus di jahitan. Jotos Jahitan endi? Ora nek jahitane blas. Urung ah. Nggih. Jahitan Ini piye? namanya siapa? Putri. Jenenge Putri. Roh nek kowe wedok iki Putri. Sing muni putra ya sapa? Kowe bojomu putra, putra dan putri, Mancali dan Pancalon. Put. Rumahnya mana, Dedek? Oke, bagus nek mbok gawa ra sedeng. Jak gelut ya jak gelut. Iya. Sing iki, andok rene kanan sithik Put, satu langkah ke kanan jalan, satu langkah ke kiri jalan. Kiri. Lah, kowe iki cilik-cilik sing iki gendut-gendut yang guri delok lek ra ketok, ya. Namanya siapa? Dedek Imut. Siska. Dek iki cah iki selain main jaranan mesti pemadam. Lah rambutnya ngobong, ya ora. Iya. Walah kukune dawa-dawa, dicet. Siska rumahnya mana? Kata dua. Oke, bagus. Kowe iki calonnya artis nek ditekoki jane kudu lengkap. Aku dek kaya saka ngene iki ya. Cilikanku ya jaran, ya bareng, ya nyokot kadak. LC. Terakhir aku pengen semaput ya. Iki ulang-ulangane sapa? Ulang-ulangane kowe. Kok urung tak perkosa ya? Sebab perkosa dikira bareng. Aku wani merkosa mergo budal kabeh. Ya ini walah iki cilik dhewe iki tenan nih. Tali pusar belum ini. Belum kering. Cek tali pusar. Udah kering. Ada. Ya wah isin-isinan bocah iki. Namanya siapa sayang? Widya. Widya. Tekok mojo rumahnya mana? Apa ini? Asli dari desa mana? Wis Oke. penak arang-arang di anu. Oke. Ya Allah, hari ini loh aku seweneng iso kunceran gini. Biasanya dasku helman. Asal domisili mana sayang domisili? Tahu domisili apa ora? Wah, Wes anu ae kowe gak usah ning anu rasane desa domisili rara kok. Domisili itu asal usul. asal usulnya kok mbok pakane leh kok tekok ngene iki. Lah kene roh apa nginceng? Gawe aku roh. Lah ya Tonggoku. ya kowe mergo wong selundupan iki lho no. Selundupan. Widya rumahnya mana sayang? Pulau. Pulau. Bagus. Sesuk mbok iki saiki jaranan, Besok. gedene iso nyanyi, ya berkembang di dunia seni. Kowe dhisik jarene jaranan. Aku dek jaranan, Rodok gede dadi iso nyanyi. barungan. Heeh. Rada gede barungan. Barungan. Iki gak iso molor neno. Insyaallah iso menawa. Yang ini namanya siapa? Walah ayune bocah iki meseme. Lah. Loh, tak tekoi. Iya. Yang ini namanya siapa? Rapa jenenge? Apa jenenge? Bro. Oga. Ora.
Ndi ya? Jenengmu sapa? Lah kok ngene-ngene lho, no? Kowe iki ditekoki, ora dijak kok ngene. Namanya siapa? Bangkean. Jenenge sapa, Nak? Mbak Kenzi aja mbok doe tulisan. Ndek ETK ditokno kok. Bocah iki gak mudeng jek cilik. Heeh. Mergo aku ki rondo, angger tinggi sebelah kene iki pikiranku wis tekan ndi. Aku lah traveling kok jane. Namanya siapa? Novit. Lah salah aneh ketutupan iki gitu loh. Anda geser. Nah, Novita, domisili mana? Nek aneh ketutupan begaga. Iya, ketutupan. Begaga dong. Aneh begaga tok. Domisili mana sayang? Domisili rumahnya mana? Enggak tak bawa. Domisili. Kok iso gak tak bawa lho? Domisili. Majarembun. Oh, munung. Nyawut. Majarembun. Rembut, krungu munung ae. Lah krunguku iya. Sajoke aku mergane munung dipecati lho. Ya ampun. Iki tugasnya menghibur ya kita. Di koleksi apa? Iki gonge hanya pelok saja. Pelok saja berarti kita anu Pilek bareng. tak bari ngene. Ojo. Ngene. Slendro gak ono anake pelok, Orjun atume gak ono. Orjun diceluk ora teko. Orjun diceluk gak teko? Ora teko. Ora ngomong nyeluk Kenzi kok. Alah. Player Orjun kabeh asline gendaanku, Mas. Kayak bentuk kok keyboard. Iya. Heeh. Apa enake, Mas? Enake jane turu. Alah. Gak usah nggo ya lah. Gak sang aku. Biasane nganggo jari niki yo. Turu wae. Wis sindungmu kuwi duwe. Heeh. Enake apa to? Diweki apa? Sing nganggo pelok iki. Diweki pelok. Mas Joko, sing nganggo pelok apa, Mas? Sing nganggo pelok lagune apa? Sing nganggo pelok lagune apa iki? Kono coba Liwung. tekan kono. Iya. Apa? Ya Allah, bocah iki koyo wonge dina iki lewung. Mumet dek kepene wong pirang-pirang. Sire kudu digedhokno ketawane. Iku kena dicoplok gentindah. Lah iya. Nyampe aja joget di awan campur sarinan ngene. Aku wis gak sanggup, aku gak sanggup. Dia melambaikan tangan. Iya. Lah iya bocah. Diweki lewung gak apa-apa ya. Enak penting ya. Bapak disukani lewong amit sewu nggih. Heeh. Ya Allah bae nyampe blojet caplok klambi. Heeh, dibenekno ta, Pak? Bener. Ya gerah ndelok polahmu lho. Lah wis jenengan nggih ngoten kok iya. Ana cah wedok-wedok kene iki ya mbok ler. Nek cah wedok iki jek cilik lah aku. Sajoke aku rondo lho, Mbah. Untung jenengan mboten sarongan. Perawane aku ora roh nek rondo. Lah aku lahir mbuh di apan ya ora roh kok apa nek perawan. Kaya gumun. Ayo para pengrawit kadang-kadang sanggar seni bareng Joko Wijaya Dikasih lewung mengiringi Sik. piye. Botole. Botol apa sih? Iki lho botol. Monggo. Jaluk mimi. Ora. Piye? Tak jokane sik oli. Bangkane joget ben luwes. Wah. Alah. Jaran iki. Nggih, Bang nggih. Dadi tukang joget pokoknya kudu sing luwes, Mbah nggih. Nah. Mbak Kenzi. Motor kae oline kok ngarep. Di. Ya iku ngarep iku. Anu keran olinem ning ngarep. Iya motor metik. Sesuk benekno ya. Bahaya. Kene. Nek kono oline kok ngarep iku. Ya grojokno kok samping menawa jegur. Iya nek menawa melok jegur gak apa-apa. Jegur, iya. Bolted dol. Ayo. Di bolongane mah. Angel to. Kayak bokongnya ben luwes. Biar ora kerket-kerket. Heeh. Lah kowe nek gak bawa isisan. Siapa? Awakmu. Lah aku iki kene iki panggone oli kok ya. Masa diolini. Ayo ya bersama di jenenge Joko Wijaya. Laskar Gunung Sarean. Sepurane aku ora sekolah kok. Joko Wijaya Pro Production Art di channel juga Marjuki channel live streaming. Yo. Dikasak rata anget, dikasak rata penak. Hati-hati bang hatiku, nanti kami
mendak jenenge mendak nduk. Nih. Kurang. Blek. Brot. Pokoknya. Doa ayo nopi. Jangan pernah namanya. Iya. Kandani. Apa. Oli ku cek kurang. Iki koyo iya iki malah bocor iki to. Iku silih bocor rek rambut tambal sih, sorry neh. Kamu kalau lihat tante nggak usah itu ya. Kamu kenapa mambatin tante ya? Kamu bingung tante lanang apa wedok? Iya. Jelas aku itu wanita. Iya. Aku lah wanita. Astagfirullahaladzim. Setepan kita ratu Oh iya. istiramu jadilah isi seku budi kesililani tresnaku bakal lagi nawa mati Yo ada gelo Jokowi Joyo yo oh Salitul ambyar dengan di pot apot kepengen ketemu nada tak parani menuruti hati ngono ning jangono bareng saiki kaya sumendang apiku metes mrebes ning pipiku masno yen pancene ora tresno mbok yo kondo sing presaja aja gawe gelo ati aku ora bakal gondeli apik saiki bodine. Wajah kaya cara main ketoprak apik. Iku cara mana udah ditinggal mulai nih, Be? Iki Dari ngono lah. karo beresi ya. Iya. Ada main domino karo aku. Walah sido cah nom-nom kena rematik. Ora sama jangan tewel ngene terus saya 2 jam ya. Mulai ngesal. Nenek ndek nek. Nopi ayo ndek. Lah, apik jatil kowe nek kendek mendek sakmono ning Jawa Tengah karo Jawa Timur ki kondang. Ayo nduk ayo. Iki. Cret ya, cret. Montrat tenan iki wis jajar. Putri. Lah kowe nek gak melok. Lah, manis e caki. Medun lah, iso koke tak matek. Kok ora medal blas. kaya ngene lakonku Apa? Iki ora Piye nek ekonomi e? gomblayu ngalor ngidul. tapi tolong ya anak-anak mamah ya. Manut terus ana iki anakku manut. Nanti mamah bilang ya, besok lagi susunya mamah jangan dipakai bal-balan ya, oke? Lah, iku bandem kucing mangan tundang. Umi kae nek cah cilik delok barongan dikon njaluk rambutnya berasawanen. Iya. Iku mang mboke nek ndi le? Jabut
Rambutnya Kenji ora sawan. Lho, iki kok ora nek tabuhane joget-joget dhewe. Jane sawan roh kowe. Gecekno kunir, Bu. Kok sing tenang uripmu kok, sing tenang. Kok awake dhewe mulai jam 2 mampir munung ya. Ayo Mbak Manten, oh disepoti ya Mas, disepoti ya. Iya. Ketahuan mau tak celuk mergo karena keadaan kurang kondisi, tahu kondisinya. Fan-nya Manten tuh banyak jadi berdatangan dan pergi. Iya toh. Ayo sepoti Mas. Sluku bedok ela elo sirama menyang Solo. Le oleh payung modo. Jentit lolo ayo wong mati ora obah yen urip obah manteni bocah yen urip golek duit ayo Mbak iki sesi donga kok gak gelem rene jajal ya rene kowe ora dongane banci dijabehi insyaallah tapi ya wah caloro ki tenan tak perkosa cocok mesti akeh kok perkosa terus nek kowe kabeh wong tak perkosani kok aja-aja nganten kowe roh nah kene kan jumeneng kan minggah wonten sasana pagelaran iso mbok kon meneng iki piye to kon rene kok meneng jumeneng oh jumeneng lah krungu meneng ngono to minggah wonten sasana panggung pahargyan panggung patake sisik hati-hati kok nek bladake jomplang iki sing masang teratak iki kurang ajar perkarane lah sikene kene teratak iku ngono hiasan endi mau ngantenku wo iki ya aku lagi roh iki ngantene kok so lah iya iki jenenge ngantene lanang iki oh balik bos masamu kowe apa piye sepurane mripatku iki rada ewah anduk nengah Mbak anduk nengah kamerane ben ketok Mbak kamerane kaya jenenge Marjuki Channel karo Ardi Randy Channel Marjuki Channel kanan live streaming nggih iya ayo calor iki apa ya Mas nek kene apa balik kowe ngono Ji iki mau Masna wis dongakno borong wis no aku lagi siaran mang wis dongakno iki jadi acara sunatan bareng ya sunatan bareng sini sayang adik Wawan Febri Widodo ayo kene lecah gandeng lho sah mlakune banter mbah mari ta urung jane kowe kok godhongen sempake ra pas oh ya nenek rene tengah mbake aku gak nyokot to Le kowe ra aku banci-banci nek jinak ini wis ora nek rabi 11 Mas Mbak Kenji iya sayang kowe ku banci tak tutup-tutupi malah mbok buka lah wong kita kandhani aku wedok ora percaya kok muni bukakno bukakno malah aku sing wedi dhewe bukakno dompete ya ngono ngono dompete iki Mbak sapa aku lagi Ocha masnya namanya Ici ya berarti Ici Ocha masnya sinten mama suara nentak muni mama tiraban terblas mamat ngene beber pisan mbok guyu lho masem gak iya Mas Mamat niki saking pundi niki Mas aduh bener Jogja omahe kene lha jenengan oh ya Allah omahe cedak burburan ya iya iki jenengmu sapa Le Wawan Mamat Ocha masuk toh bismillahirrahmanirrahim muga-muga Mas Wawan kalian Mbak Ocha dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah ya Mbah amin Laru wah mari jongoke aku lali ning antene Mamat aku muni Wawan karo Ocha aduh ya Allah mosok iku ro garing wis rabi. Lah mari jejer karo mbake. Dek Wawan, didongakno muga-muga wis mari apa nggih? Mlakune bianter mbah kok. Sunate lagi ana apa wis seminggu? Wis seminggu. Dene jajal, Dek. Saiki metode terbaru sunat iku ndak perlu sakit iso dienggo loncat-loncat. Oh ngoten. Beda nek karo kowe biyen. Sopo sing ngomongnya aku sunat? Aku sunat. Lah mbok apakno? Aku Kristen no.
Apa dulu? Iya, aku ra sunat, Pak. Aku keturunan Cina. Jenengku sapa Mas Sam? Cecek. Cecek di dinding. Oh gak, Cina nek modelane kaya ngono iku ndak Ora percaya ta? gak percaya. Mbahku Cina. Sejarahnya piye rek Cina irenge. Lho, omahku cedhak pabrik migas, Bro. Kenek keluk. Heeh. Ora trimo keluk, kena lantung bareng. Ya dilanjut monggo. Iya. Ya Allah, Ma, Wan. Jek banci kok ngemplok. Cah piye lah jane mana? Weh, ngemut man. Ih, Mama tahu dimut banci. Ora iya, aku ora tahu. Ya muga-muga Dik, Wawan ya. Ndang mari dadi putra sing solehah, manut karo wong tuwa, wiguna kagem keluarga, bangsa lan agama ya. Amin. Kedua mempelai semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Cepat mempunyai momongan putra yang soleh utawi solehah ya. Amin. Allahumma Bu. Amin. Muga-muga sabadon iki mugi-mugi rezekine sahibul hajat luweh kathah sing teko kabeh sing delok seni bareng Joko Wijaya, muga-muga panene melimpah, sing duwe ingon-ingon muga-muga anake kathah. Allahumma amin. Anu sajene tokno. Sajen tunggaku ndi? Iki sajene barongan. Nata. Iku menisan Iya. kira-kira sesajen barongan sajen jenengan. Pelok apa aja lagune Mas? Hah? Pelok apa ya lagune? Wakeh. Apa ya sebutkan. Sing rancak Bahtera cinta ya wis. Baterat puatae meno kandas. Oh gak, aja. Ki jaluk lagu apa cara campur sari tapi aja dangdut ya. Soalnya originku lagi di servis. Oke. Arjenem keterocokan ha? Heeh, campur sari. Anu Mas, bojo loro iso lho. Slendro apa pelak lah? Gak iso. Ku selendro. Iya. Anu. Iya. Kayak kuwi ya Mbak ya. Heeh. Nggih, sampean wis bar tak dongakno, tak kon mrene tak kon tak dongakno tok. Riasane sampean apik men saka ndi to, Mbak? Oh ningalan, ya kuwi bosku ndek kae, Mbak. Anjeke aku nyucuk isu tapi aku gak iso. Sepurane ya saya. Heeh. Ya, udah terima kasih ya. Iki tak jogetin lho ndi jaranku sicok e. Malah jagongan dhewe kene balik. Ayo kene. Duh, panggone sapa iki? Loh, siji. Andornya sini deh. Kamu sini sayang. Nah, oke. Apa yang balik Rono? Kayak jaket ya? Ku pengen cepet mari. Ngapa? Ya, kowe sakjane ganteng oleh. Heeh. Sakjane. Ancen yo ganteng kok sakjane iki. Ancen yo ganteng bocah iki. Mergo jek cilik. Oh, sik cilik. Nek wis gedhe ganteng tenan. Wis tunggu tuwek jene. Iya. Maaf ya, ora usah wedi yo Mas mbok grawuki. Lah iya. Kepengin nyekel aku, aja kowe wis Joko. Bukan mukrim. Aja Apa Wan? Apa Wan? Iki lanang apa? Wis dikandani aku ki wanita. Wanita. Lho, kuwi sound system sing apik. Pro production iki apik, iso gawe berbagai suara. Iya toh? Makasih kamu pengen duduk. Iya. Gak pengen duduk. Iya wis kok nek gondongan. Cekel itu. Sarong. Anu Dek Wawan kok nek menawa penasaran kok nek ning mburi parani. Buka roke ya. Mbak Kenzi? Nggih. Iki dikasih sida kelinci ucul. Nggih. Heeh. Ki apa nyanyi karo Kelinci Ucul kan duet. Iki gak iso, Mas. Gak iso, Mas. Biasane kono gak nyanyi, Mbak. Apa? Nyawer. Iki ya? Kowe tuh ya nyawer, Mas. Ya Allah. Jadi ngene, blas aku ngene. Ngene iki lha apa? Ngene iki ngelapisi. Kayak kucing ning bakul HP. Nah, iya, Mas. Ayo Mas disukani Kelinci Ucul karo ngiring iki balik. Marzuki channel live streaming juga RB Randy channel live streaming didukung Ini. Pro Production Audio. Yo.
lunga mangetan Surabaya terus ning Bali mangulon menyang ing Bandung ora ketemu terus aku nang Jakarta masuk lagu tua aku ora pada apal toh nono. Aku dhewe jane ora pada apal. Kuwatirku nek ratok Kenzi. Biasane ratok Kenzi. Jumat berkah. Lho iki dina apa to, No? Ini Dina- Jumat berkah. Pokoke eling kuwi ku nek aku malam Jumat tok. Aku iki tiga ibu. Ya ora tok Ya kene. Allah kowe kiluman banget to, Bu. Nek ora tok kene ya ampun. Kene to, No. Ora tok kene. Nono. Wis kowe go. Ganduli suket, No. Heeh. Iki aku apa kowe? Sindene iki lho ngingeti. Oh iya. Entuk kop SG. Enek kerpekane apa lagi? Nah, sik kerpekane yu. Layak kowe apal kok di kerpekan, HP ku mati ya. Alah. Tekan kene lho. Tekan dong jambu. Aku terletak kebanting. Nah, Dalam. iki tontonan tenan, No. Lagi kene bakul jagung. Ora. Marzuki Channel juga RT Randy Channel live streaming Raw Audio WH WH bengi kota saler sing nang desa Margo aku anggoleki wong tak tresnani linciku ucul masuk yo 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 oh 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 jebul ora ketemu emjuk linciku aja kodho aku terus bali nang Samarang linciku wis ana kandhang Awas, awas, awas. Jokowi Toyo. Artirin di channel Marzuki Channel live streaming.
Bos. Ayo, ayo, ayo.